TV Budaya. Di timur matahari mulai bercahaya, bangun dan berdiri kawan semua. Marilah mengatur barisan kita, segala pemuda Islam Indonesia yang atur wilujeng ingkang sami rawuh. Rawuh wonten mriki ana mewah sepuh, kita hormati miyose Nabi panutan, Nabi Muhammad, Nabi pamungkasan ingkang amarnata para manungsa, ingkang perintah kita supaya ngedohi dosa. Di timur matahari mulai bercahaya, bangun dan berdiri kawan semua. Marilah mengatur barisan kita, segala pemuda Islam Indonesia. Kita pemuda Islam Indonesia, Indonesia ingatlah kepada kewajiban kita. Mari bekerja bersama-sama, menjunjung agama Islam yang termulia. Dengan sungguh kita mencari ilmunya, kita bisa unggul badannya di dalam dunia dan akhiratnya. Mudah-mudahan kita masuk ke surga. Tinggi gunung kampung Melayu, sarung melikar di pinggir kali. Sarang burung di puncak kayu. Saya melihat terlalu tinggi. Mendong menjahit sarung, benangnya ikal jarumnya putung. Putung putri yen putung sapa sing ganti. Kaweruhana pemuda Jawi nama Islami. Agami Islam sudahlah terang, asal dawuhe dari Pangeran. Yo prakanca ngawarono, rukune Islam ya iku 5. Sahadat loro rukun kang siji, bisa sira kelawan ngaji. Kaping pindhone nglakoni salat, kaping telune bayar zakat. Ping papat poso ana ing wulan Ramadan. Kaping 5 kaji lamun kuwasa. Baca kula mugi Allah paring iman, asal bare sekarat lan terus mati. Anuli pendem neng kuburan den takoni, ranipun den takon mungkar lan nakir. Lamun wong oleh iman ingkang dikir, lamun wong bisa jawab
kang sampurna mongko nuli ngamal bagus iku trima. Bagus ngungkuli para piyayi kuburane dina-dina den kebuti kuburane maneh ana jendelane bisa padang kesuruhan suwargane. Megap-megap petakone mulai getap-getap rasa dosa ning kumpulan netas-netas nuli dosa malaikat nganti amblas. Malaikat nuli munggah mareng langit ora suwe bumi iku enggal jepit mongko nuli amal Allah iku teko lamun teko si mayit krasa tilaka. Panase ning alon-alon eyupe ning kula nomah ayune ora kamiyo bubrake wong omah-omah ser kulon ya kali jare sapa tengah ana uwote apa iya mati kulon kemati timbang-timbang padha abote gunung digawe sawah jar kepiye oleh mbanyoni durung-durung yondo digawe susah
kepiye oleh nglakoni Ser oi ser tuku telo ning wetan ngasem diwadahi karung biru ana rondo kok mesam-mesem apa nagesir karo ubi siji loro telu papat limo enam pitu wolu songo atiku lagi nandang conto sapa bisa anggolekake tombo ser aku emo sarung pekalongan sing tak jaluk selendang biru aku emo bojo colongan sing tak jaluk resmi penghulu ini negeri namanya Jawi kalau agami nama Islami agami Islam sudah yang terang asal jauh dari pangeran ini negeri namanya Jawi kalau agami nama agami Islam sudahlah terang asal jauh dari pangeran Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa malana Muhammadin ada ma fi ilmi lagi solakatan daimatan bidawabi mulki lagi dek yo ora jejakamu jamu pisan yo dek yo godhoge telo suwe yo
pisan cahaya rimba gayam kiri porno Kalau lingo ngureki kusagaga delolo ojo waka ojo sungkan ayana daga pagak solo ayana raga poso uripe bakalan nagalongso sebab urip ning kalaposo potunyo ini negeri namanya Jawi, kalau agami namanya Islami. Agami Islam sudahlah terang, asal dawuhe dari pangeran. Kuningan diputuk-putuk sapa bisa amatreake yen kelingan atine bingung sapa bisa amareake. Gawe salah kekepiye oleh banyoni turung-turung yondo digawe susah kekepiye oleh nglakoni. Kali kulon ya kali tengah-tengah ono uwate wetan kemati kulon kemati ditimbang podo apote. Siji loro telu papat limo enam pitu wolu songo atiku lagi nandang pronto sapa bisa anggolekake tombo.
nyebarke wong omah-omah. Siji loro telu papat limo enam pitu wolu songo atiku lagi nandang broto sapa bisa golekake tombo. Montore kanjang kawarene tak supirane yen seneng aja mung mandang goleki ngendi omahe. Bergiatlah perkumpulan ini Ramadan jangan dilimpahkan. Syukurlah dalam kesucian Quran hadis menjadi pedoman. Tegaklah bersama berdirimu, siapkan didengar kawanmu setiap membela agamanya, Islam agamanya Tuhan negarimu.